Nyidam apa masalahnya? Oh ya, parani. Menjele. Kedian. Ayo nih. Saiki yang tak takon. Iya. Jenengan diparingi dina apa? Sing ndi? Sik diparani rene diparingi apa? Alah, aku ora dimimi igah. Aja-aja kok diwenehi lho ora mbagahi aku. Ora begai aku. Lek iki krempoken aku jelas. Nalikane ra enggal hatiku. Lama-lama siro Ternyata
menit, Mas. Semangat. Oh, kok iki penutup yo nom-nom. Heeh. Oh, iki se SMP, SMA. Nek sing nyanyi S apa, Mas? S. Sampai ya. Tenang belum. Lagune ono kok. Tenang ya. Aku malah wedi ya. Wis senengane sok gawe ngenteni ngono kuwi kok ya. Nek gak ngelik sedulure brakot. Cina kok deh. Kayak pawangan yang kenal. Ah penting lah jenengan kok. Iya. Ayo kuwi mau. Ya nek brakot aku mesti tak jengkit brakot. Dedehku sum